Aras karek loro iki no. Ya. Ya. Lah mayang ki wis ora. Ya. Nyingkar nyingkur Cah loro 11 12 ya, heeh. Mirip kok, Nduk. Wah, iya. Kaya dene beda bapak, beda ibu, ya. Ya. Wiwitane karo nyawang lamut. Ya, heeh. Lah napa, Pak? Ya disawang ge seneng. Ya. Omahmu Ngawi ya, Nduk, Ndak? Nggih, Pak. Nah, ngawine pundi? Ngawine Jogorogo mriku, Pak. Jogorogo. Jogo kuwi wis ngarani, raga kuwi wis ngarani. Kowe dilairke ana ing Jogorogo kudu iso njaga ragamu mergo kowe karo Gusti Allah diciptakan sangat indah utawa sangat cantik, ya ta? Nggih, Mboten? Nggih, Pak. Lah, mila dijaga. Ayumu aja nggih sombong, ayumu aja nggih angkuh. Oh, ngono ah. Mula gen entuk ganjaran, ayumu gen entuk pahala, ayumu ki sedekah nang yang cah nom-nom kuwi. Tabimu. Loh, tegese sedekah ki ditakoni nyauri kanthi bener becik. Mbak Wanda daleme Mbak Lurah Jeglik niku pundi? Oh, mriko lagi mlebet sekedhik. Disauri kanthi mesem guyu, senyum adalah ibadah. Oh, ngono ya. Ayo genti, Okwa. Nah. Lingsem. Nah, ya, Pak. Yen kemutan ya nano lelampahan kang kawuri ya. Oh Perwanda Sidoarjo ya mamu Pak, oh Pak. Nggih Pak. Jare Sang Rabi. Dereng. Oh urung. Nggih. Aja suwi-suwi ya Bintang Rabi no lho. Kancane ndang sambatan mahmu kono. Oh ngaten. Heeh no. Nggih, siap. Nah. Bintang Rabi wis lak ngopo. Iya. Ayo Ra, Amara. Tresna tulus nadyan minggu bekas marah. Ya. Diaturke ana digarap rong irama. Oh, rong irama. Sepisan dangdut sing angka loro Sambaya. Oh, Sambaya. Cara jaranan. Oh, ngono kok Mas Gogo gen nyambut gawe. Oh, ngono. Engko keri-keri dikai jogetan budalan padya jaranan ku sing joget Okwa wae. Oh, ngono pelok ae ya. Heeh. Oh, nggon akhir-akhir ya. Kok kula tok to, Pak? Hah? Mesane anu, apa jenenge Wanda. Lagi awake. Kesepian to aku. Saman dhewe wis ngrantasi. Wanda ki awake rada rumba-rumbu. Lah, iki lho, Pak. Lah ini kok ngertos ta, Pak? Lah iya. Nah, ya coba kaya apa? Yuk, gubuk asmara kagem Mbah Janto. So ibu kanggo tombo kesel tetep sehat bagas waras panjang umur. Amin. Yuk. Turu bisa. Ayo yo. Maksi. Caranya siapa sih?